Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW. Ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak gentine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa ora? Goblok kan. Lah donya ya padha, donya kuwi Pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara Hikam ya sudah ففوض الأمور إلى مدبرها, ya wis donya kayak ana sing duwe, rupa-rupane Allah Taala. Nah, sama ra melok duwe kok mikir, tunggale sama di tonggo di Alphard. Wah, sak miliar 200, pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Ku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok apa pinter? Goblok. Lah sampean mikir dunya wis kira-kira kok ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulane Islam mengajarkan tawakal. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وأفوض أمري. Kulo kadang ya terjebak mbek didikane sampean, kadang kepengin mikir dunya. Kulo kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulo ya rapat iso mikir macam kulo kiai, maksudnya iku ya mergo jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Jadi sing pun kadung nakal, bapak es kadung mati, ini jadi kesempatan apa? Merubah status napa? Bukan status WA, status niku. Status menyakiti menjadi baik. Khair menjadi baron. Yes, ini kan potongan-potongan rapati baron nih, potongan-potongan. Gimana angel ngapi wong tua angel. Kadang nggih beda model. Wong tuane di versi, kita punya apa? Versi. Terus wong tua kula waos nggih. بسم الله الرحمن الرحيم. وروي أن الرجل لا يموت والداه وهو عاق لهما فيدعو الله لهما من بعدهما فيكتبه الله من البارين. فأفادت هذه الأخبار أن من زار قبر أبويه كان بارا لهما غير عاق ولا مضيع حقهما. Jadi pokoknya walhasil ini hadis favoritnya bapak kulo. Bapak kulo itu sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kulo riyen zaman bapak sugeng nakal, Pak Yai, dan bapak gak popo ditebus saiki. Terus niki kesempatan, lah anak kuburane bapakmu hilang, lha iku sing ribet. Saking suwene ra diziarahi, pathoke dienggo bakar jagung, ribet. Wes ribet kadang-kadang teng desa-desa niku pathok-pathok niku pun ilang. Riyen niku dienggo kayu jok enten LPG mawon pathok utuh niku riyen terus sering ilang. Wis baru kayak LPG do boten napa? Do boten napa? Ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho kula nggih seneng duwe murid goblok ya seneng. Kula sering motivasi. Kula nu duwe kanca santri Sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in napa Alfiyah, macane Sulam Taufik. Tak takoki, "Kang, kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur?" "Mari nyanyi Mbah Mun, Gus, gak sopan." Dadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kiai ini pinter kok disaingi. Nah, kiai ini pinter ya kene goblok wae. Dadi tawaduk lah. Mulane sampe nak goblok tak anggap bocah napa? Tawaduk. Ora kepengen saingan ambek apa? Kiai ini. Kok sampean elek ku ya tawaduk. Mergo Habib dawa mbek Ridho ganteng mbok saingi. Dadi pokoke walhasil urip sing gampang ae lah. Nak goblok tawaduk mbek kiai ini. Gak kepengen saingan mbek napa? Kiai ini. Lah nak pinter ya ben ora ngisin-ngisini kiai ini. Mulane kula niku diarani pinter nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga di murid pinter. Diarani goblok ya seneng ben ora nyaingi Mbah Mun. Dadi tak anggap gampang kabeh. Islam nggih ngoten, sampean digedhingi wong ya barokah. Nglebur dosa. Disenengi ya barokah, didongakno. Asline Islam tuh penak. Pokoke angger Islam kuwi ولنا بشرى بسعد مستمر ليس napa ينفد حيث أعطينا عطاء جمع الفخر المؤبد. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhingi wong yo ganjaran wong lebur dosa. Disenengi yo ganjaran, di dongakno, kurang apanya? Harmonis mbek bojo ya seneng, jeneng harmonis. Nah, lagi tukaran يسقط النفقة. Tukaran ini ora wajib nafakoi. Lah nek nek kepen medhit tukaran terus. Mereka nak nusyuz iku يسقط النفقة. Penak betul. Jadi kena resa nafkah bojomu picu supaya nusyuz. Nah, engko nek wis rewel purik gugur nafkah. Cuma aku ya ora entuk jatah. Pokoke kula niku kepingine iku ya pokoke Islam iku enak ngono. Terus kula niku kepengin pokoke Islam iku wis ya pokoke sing nyaman. Pokoke wau kados dawuh Sayyid Ali tadi, أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى napa Ahmad ولأهل الكون napa أنس وسرور قد تجدد. Pokoke anak Islam ku seneng. Loro ya seneng lebur dosa. Sing kok sehat ya seneng manfaat. Yes, pokoknya asik. Salat kok ngarep ya apik sof awal, kok guri anggepe tawadhu. Lho, riyen wonten wali niku dadi wali mergo salat kok guri. Sing wali sof awal gak terima. Lho, kowe salat kok guri kok dadi wali kaya aku. Sing sof awal gak terima. Jadi sing guri kowe ros bebek dadi wali kok guri. Jadi إني لأستحيي من الله, aku isin mbek Pangeran. Wong sak aku kok wani madhep Pangeran kok ngarep. Jadi gak pede nih semongso ora sampean kan krono males, ora krono. Jadi waline ku mergo salate kok guri. Mergo isin ketemu Pangeran kok cek sok pareke wani kok ngarep. Tapi aja tiru, ini mau cerita. Mau sampean fatwa, wah, jare Gus Pak salat kok guri ku sunat. Wah, jadi fitnah tok sampean. Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya ora apa, pancen ya kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyaingi wali toat itu ya gampang. Kalau nanti mau tentang karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus, ibadah terus. Ya saingannya wali sing turu, ditakoki. "Gusti, saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur?" Jawabnya Pangeran unik. "Gue sholat terus, ube aku iku oleh wedi tenanan. Sawangannya aku iku piye?" Ini dawuh Allah. Nah, iku berhubung anggap aku apian terus ditinggal turu. أمن مكري فنام. Dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung Pangeran apian turuan. Terus ini iso dadi wali ini. نوم الصائم. نوم الصائم ibadah. Terus dadi wali ora kudu sing serius terus. Niku urusane wali-wali napa? Serius. Sampeyan ndak usah ngono. Biasa wae. Bengak-bengok sih ngaten iki biasa. Biasa. Misuh itu pertama dosa, nek suwe wis dadi bahasa iku ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabayanan ketemu kan, "Jek urip ta kon?" Iku nak ning Jogja Solo kriminal, tapi ning Surabaya mboten no. Ngajak bojone ngono. "Lho, rong mbok ijol lho." Oh, iku nang Solo wah kriminal besar takon. Nak nang kene biasa. Pertama misuh iku haram, nek dadi adat ya ribet. Ya ribet. Mulane kiai-kiai nak maknani ويلك ويحك ku bingung. Dimaknani misuh iku kadang didhawuhno wong saleh. Dimaknani matur nuwun, ويلك kok maknani matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang soleh itu ngendikan mbek muridnya ويلك ويحك. ويلك tahan. Ada artinya, Mas. Lah, kiai maknani bingung, dimaknani misuh iki sing ngendikan wong soleh. Dimaknani matur nuwun, wong ويلك kok maknane. Ya sudah, itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah lama-lama itu jadi adat. Ya sekali usah ngaji ngono keduwuran, ini mau cerita mawon. Ngene ngaji santai-santai ngono, ngene ora ngaji ra jelas. Wong kula ya diundang ya ditelepon dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik ini wis apik wae. Cek bajakan, cek asli, angger barang apik ya tetep apik, ya tetep baik. Lho, niki seksine wonten niki. Jadi kalau yang jelas kalau niku seneng ya, kalau seneng akrab Habib Ahmad mergi mbak ini kalau diutang kata tapi buatan utang duit buatan. Setiap khol buyut saya yang mbahnya Mbah Hamid kan Hamid bin Abdul bin Umar. Mbah saya Fatimah binti Idrus bin Umar. Jadi setiap khol beliau, mbah buyut saya itu beliau mesti rawuh. Ya akhirnya tak anggap diutang lah. Lah saya ikut itu sudah empat kali. Jadi kalau mau nyaur lima kali, mun susuk nih. Mun lah, mun susuk. Jadi kata saya setelah ini mun aman, mun فحيوا بأحسن منها mun susuk. Jadi mun iki mun kula niku kan radi perhitungan, mun kula hitung dadi radi perhitungan. Dados kula suwun, kula wingi disuwun ngaos teng keluarga Pacul Guwang, teng Hajen, kula nu mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abahipun Mbah Mun, pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niku umat sing marhumah, sing mubarokah. Mergi mungkin nak semua kita pakai usul fikih, termasuk para malaikat. Niku sampai nak turu iku ora darani هذا ترك التهجد وهذا ترك الوتر وهذا ترك قراءة القرآن وهذا ترك قيام الليل. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah, ketika Anda tidur juga هذا ترك المعاصي، وهذا ترك dugem، وهذا ترك delok dangdut، وهذا ترك الغيبة، وهذا ترك كذا وكذا. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Manam itu spesial karena di situ ada ترك المعاصي. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu iki kebo ta santri. Lha iku nak sing turu alim, iki ngawur, iki ترك المعاصي. Jadi sampai harus punya penjelasan. Ngawur iki jenenge ترك المعاصي. Dan nak kowe goblok yang ngono lho, ilmu kok ana afate. آفة العلم dari kitab Ihya. Berhubung aku ora ilmu, ya ora duwe آفة العلم. Meskipun duwe آفة الجهل. Tapi kan gak duwe آفة العلم. Mana ana kiai mau coba ulama su, kiai ini nangis, santrine tenang ae. Iku sing ulama iku. Iku aku ora ulama, dadi santai. Wah, ulama su dikritik nek Ihya, santrine santai. Wong aku ora ulama. Akhirnya kiai ini sadar, cek kok tenang ae. Sak susuke ulama cek mlebu swarga, nak jual angel. Jadi kula suwun, pokoke jenengan sing syukur ya, nanti umat medit, alhamdulillah, karena ngringakno napa? Hisab. Kula nu bangun pondok iku rapati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakean wong lomo. Artinya nak Gus wingi arto nggih bangun pondok. Tak nggo pribadi ra mungkin ya, nggo wayo ya masalah. Untung kalau di pekerjaan kata, kalau gak ada royalti teng kampus ya, karena saya punya buku. Itu saja rezeki saya yang من كسب يدي. Ini ora fleksibel kalau nganggo. Nah, rezeki-rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, jare Mbah Mun dawuhe nggih ngoten. Lah, wong titip nggo bangun pondok ape leren yo ora iso, wong titipe nggo pondok. Ya kadang-kadang kiai kepingin wong salam sampai 50 juta iku nggo pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan, nak 100.000 pribadi, anggere wis 50 juta munggah iku nggo pondok. Padahal karepe kiai itu gak ngono. Tapi mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah, kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi mboten, angger sahabat nggak matur Nabi, اصنع ما بدا لك. Saniki mboten purun, nek di atas 50 juta nggih. Malah kadang saking medite, ya butuh nopo, keramik, ditekakno keramik. Kiai ini ra entuk fee kok toko bangunan. Langsung rumah keramik. Jadi saya ribet-ribet. Niki Mbah Mas Duki paling pengalamannya nggih sami nggih. Sami, Mbah, nggih. Sami. Itu radi ribet nih. Nah, sampean nak kepengen seneng, niru kula nggih wau nggih. Wong medhit itu hikmahnya gede. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikei tiyang hisabe berat gitu. Kulo bayangno sing salam templek kulo 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kulo barno mesti protes. Lah iya, Gus, Gus tau tak salami templek 10 juta kok aku mlebu neraka barno. Padahal kulo ape nulung ya wedi kecemplung piyambak. Ya ribet kan. Ribet-ribet. Ribet. Maksudnya kulo kepengen santri-santri terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng. Wong kene medhit kabeh. Wong kene gak peduli kiai, nggak peduli itu bagus karena ngeringankan apa? Hisab. Wae kula suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mana wali-wali riyen nggih rileks, nggih santai, karena memang koyok dawuh kitab Hikam, إلهي كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت. Kula baos tenggene sarah-sarah mang harokate mboten لا تحسن أحوالي, tapi إلهي كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت. Gusti, apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye niku kabeh kersane jenengan. Mulane jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun? Ketika harmonis iso tandulakno ning mall? Ndak bisa. Nyenengno tuku Ferrari ndak bisa. Satu-satunya ganjarannya sampean itu diujar-ujari sabar, wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Lewat jalur sabar diomeli bojo. Wis iku wae. Gawe تقرب إلى الله. Jadi macane وصبروا وصبروا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا. Besar. Nah, sama nak rukun, itu untuk menjadi ibadah harus sodakoh, harus servis. Kamu bisa apa? Nah, itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya nggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak, dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita barokahnya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tuh kafaratudz dzunub. Yang rumat di keyakinan ngono iku ibadah. Jadi hadzad din ja'a bisurur wa bil makhraj. Agama ini semuanya itu solusi. Pokoknya enak. Wes enak gampang, wes enak, pokoknya nyaman. Mati nggih ngoten nggih enak. Kula masuk ki enom ora wedi mati. Mati itu menurut Nabi itu enak. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Nak urip sanggep bae potensi nambah kebaikan. Wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti nggak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah, Gusti, menika pun bener sakit pola, Gusti, pun mati. Jadi nanti kematian Anda adalah rohatuka min kulli syarrin wa min kulli maksiatin. Tapi hayatuka adalah ziyadatun fi kulli khair. Jadi Islam tuh melihat melihat sesuatu itu gampang. Jadi sudah, kalau watawaffani ma kanatil wafat khairan li. Ya sudah, kalau ya sudah, pokoknya ini ahyini ma kanatil hayat khairan li watawaffani ma kanatil wafat khairan li. Tapi kita ini karena marahi Pangeran itu semari ribet. Gusti, ampun mati riyen, Gusti. Kula dereng nate mapan, dereng nate sugih kok mati. Rugi kula, Gusti. Lho, kowe ning donya iku urun napa? Ora melok di donya kok melok. Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW. Ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak iku gentine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa ora? Goblok kan. Lah, donya ya padha, donya kuwi Pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara Hikam ya sudah fafawwidil umur ila mudabbiriha, ya wis donya kaya ana sing duwe, rupa-rupane Allah Taala. Nah, sama ra melok duwe kok mikir, tunggale sampean di tonggo di Alphard. Wah, sak miliar 200, pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Iku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok apa pinter? Goblok. Lah, sampean mikir dunya wis kira-kira kok ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulane Islam mengajarkan tawakal. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir wa ufawwidu amri. Kulo kadang nggih terjebak mbek didikane sampean, kadang kepengin mikir dunya. Kulo kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulo rapat iso mikir macam kulo kiai, maksudnya iku yo mergo jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Nah, ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair. Beliau dekat sekali dengan Habib Ahmad. Mbah Mun nate cerita. Salman Al Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide Khandaq ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung Kuffaru Quraisyin, musyriku Makkah, wa Nasara Najran wa Yahudu Khaybar. Jadi ada hizbun min musyriki Makkah wa hizbun min Nasara napa? Najran wa hizbun min Yahudi Quraidah wa Banin Nadir. Mulane diarani perang napa? Ahzab. Jadi di Quran ndak menang perang Khandaq tapi perang napa? Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Nah, karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan, di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang tuh bikin khandaq. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculot. Bikinlah khandaq. Sekarang masyhur itu ada khandaq ya, di Medina. Nabi ini nggih mental mawon nggih, santai mawon nggih, setuju. Nabi itu legowo, ada ide cerdas cemerlang ya. Setuju. Ni'ma ma ra'aita, itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah. Dan itu ulama entah berapa kadarnya pun tetap punya al ulama warasatul apa? Anbiya. Nabi santai. Nah, ternyata betul Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi kata orang-orang kafir yang zaman itu dipimpin Nabi Sufyan, kuatnya Muhammad nganti sepiro, dikepung sampai 26 hari. Lalu itu wah, pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul, orang Islam sudah mulai kelaparan. Masyhur kan? Sampai jadi mukjizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan nopo? Perang nopo? Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari dhawuhe Mbah Mun itu begini. Saya masih ingat dulu kalimatnya seperti ini, tidak saya tambahi, tidak saya kurangi. Tapi Pangeran gak terima. Nak nabine kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima. Nak nabine kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ilallah, Nabi tawakal sama Allah, فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono ليلة باردة، ليلة مظلمة. Ada ريحا باردة, ريحا عاصفا yang semuanya meluluh lantakkan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya semua sejarah sepakat. Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena ريحا? ريح. Artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuwah tafwid yang ngergani pendapat sing syariat. Juga Habib Ahmad itu maskeran yo gelem, boten nggih purun, nak maskeran yo ikhtiar, nak boten nggih tawakal. Terus pokoknya urip itu digawe gampang. Enak mawon. Nah, nak sama iso ngono iku eksistensi Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam iku eksistensi sing napa ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa أنس، أنس itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. وسرور قد تجدد. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng ketemu kiai, kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng wis. Wis pokoknya asik lah. Asik. Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu, kula sering ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ini ndelok maksiat, iku ribet. Mulane ribet. Kula nu sering ditamu ayu-ayu ya ribet. Ribete wau kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Muga-muga disepuro Pangeran. Tapi kalau cerita, soalnya kalau kepengen orang Islam tuh seneng. Sepundi mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal toat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik toat itu hilang. Ya wong nganti maksiat mergo golek nopo? Seneng. Makanya kita harus usahakan toat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat tuh راحة. أرحنا يا بلال، أرحنا يا بلال. Bilal, ayo nang sholat, aku ben nang seneng. وقرة عيني في الصلاة. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih seneng supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah, oh istighfar wis seneng. Meskipun kan untuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar disepuro ta ora. Nak ora aku rak rugi. Memangnya Pangeran kancamu dagang ana untung rugi? Ya tidak usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditompo boten wilayah Allah Ta'ala dan kita husnudzon nak Allah Ghafurur Rahim. Terus niki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo, boten ya ngawur tenan, maksudnya iku diwacana kitab cirang ngandel. Tapi kalau suwun, apa yang saya bawa ini tentang kitab I'anatut Talibin kula baca, kula bawa supaya jenengan yakin hakul yakin yang ditradisikan Kiai Masduki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU, ziarah teng wong tua itu tidak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau beli. Yo, karena hadisnya tadi, siapa yang zaman hidup عاقا لوالديه, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? بارا لوالديه. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.